Ya, yang punya Negoro Angin spesial buat Osin juga Osin. Bos Angga, ada kakak Osin juga. Tak tempuh 11.000 kilometer usul awakmu sing nate janji mulih ning aku sakwise ngrampunke urusanmu. Bos Redmi tekate masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ora ditemoni nekatku mung pengen iki kebisa benwane koro isi sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jaman susahmu. Mas LDR baik teman terhalang pacarmu isi kebayang-bayang isi tadi kenangan bekasan murah-murahmu wangine isi hatiku isi tak kangeni isi tak tunggoni isi terus kenangan
isi kebayang-bayang, isi tadi kenangan, bekas samburan-bulanmu, wangine isi ing atiku, isi tak kangeni, isi tak tunggoni, isi terus Terima kasih. Oke Mas, terima kasih. Negara Kambojanya sudah.